Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dipun tepangaken nami kula Sifa Alif Yarindayani saking SMP Negeri Setunggal Patok Gunung Kidul. Kula badhe maosaken geguritan wajib kanthi irah-irahan Wijaya Nuswantara saha geguritan pilihan Kanti irah-irahan Kekudangan Anggitanipun Endah Swidya Wijaya Nuswantara dening Endah Swidya Limang Warsa Kapungkur mendong lali ngalim putih akasa memolo pandemi ngrabasa natoni bumi nuswantara pilas sing mola tinatu panggah karasa para putra putri pertiwi pepes kajirit lena Para putra putri pertiwi ayo gregak padha tangia kalo nuswantara butuh ridhamu kang nyata kukah nyawamu asahan pancadriya Dimen lantip nama aku. ake sakheng rasa so, manungsa nyawiji bebarengan gotong royong bangun bangsa greget kringsing tanpa tumindak kasar senggo ananging tanpa ugungan mudya tepa selira asih kepu lembah Mana? Hai womingko ngayahi cuci bahan. Hei generasi emas Indonesia. Apang pirune bangsa kumantung ing pundakmu. Kinatang santoso Rawe-rawe rantas, Malang-malang tuntas, Tanpo gires, Gikrek, Ngadepi ruwet, Teremtenging zaman global, Majulan kuat, tanpa ninggal budaya leluhur, Majulan kuat, Peninggal ideologi Pancasila Majulan kuat kanthi ngangkat derajat martabat bangsa Sumekke ngamonco Jaya Jaya Wijayanti Wijaya Nuswantara Klaten 3 likur April Kale hewu kawan likur kekudangan dening endah eswiyayen aku isih cilik mula aku dikudang simbok sekolah sing pinter simbok medka sing tenanan le. Sekolah sing pinter le. Supaya migunani tumrap sasama, Nusa lan bangsa. Aku banjur mikir, aku kudu kepriye? Simbok kaya priksa sing tak ucap jroning nolok, Simbak ngendi meneh seliramu kudu tekun le kudu ngati-hati sabarang tumindakmu beti marang wong tua iku kang utomo ojo lali ibadahmu diajeki sekolah dudumu ngudi pintar Sekolah kudu ngudi totok rama. Sekolah kudu ngudi luhuring budi. Aku banjur mikir meneh. Aku kudu nindakake kabeh ngendikane simbok. Nalika aku tansaya gedhe, aku duwe Hai aku kudu sekolah sing teunsregep sinau Klaten Hai sekolah kang tak impeke sekolah kang jadi lantaran lantaran ndadekake kabeh panenku lantaran lantarangadekake kekudange simbokku supaya dadi wong kang tiguna diguna tumrap agama bangsa negara lan wong tua iku kang utama Klaten pitulas April kalih ewu Wassalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh.